Smitani sun jagat dewa wasusane Bathara kang nyangku enak anggoning sun lenggah pinangka madyaning Siti Bentar Bang Binaturata negara Dwarawati kene kang wis marak ngabyantarane ngarsaning sun ora sisip panggoning sun Kakang Pati Udawa Abdo tawi cedhak ndak raketake marak mangayun ning ngarsaning sun kene saperlu imbal wancana. Mara gageh matur kang prasaja enak panjenenganing sun ning-lingna karna nganggungake jangga ora laiya Kakang Pati Udawa. Kaulun nuning jiwut selagi dereng kumentas dawat upa ingkang lumentah ingkang abdi ngaturaken sembah sumengkeming pangabakti mawan tuanku mugi wonten ing sandhap padha waduka kawula ya wis satampa anggonira ngaturake sembah sumengkeming pangabakti marang panjenengan ingsun agawe bangga ngrasani ingsun pati ora liwat puja pangestu ingsun bae tanpa ngono Kakang Pati Udawa kawula nuning ingsun sambung kula tampi kula kadang asta kula kalih kula tincang sapucahing rikma sumampir pundak rumesep wonten sanubari kula mugi ndadosaken jimat kula slamet wagesan kawula kalayu syukur yen kaya mangkene ing dina kalungguhan iki ora ana kang tak wenangake nimbang kananing negara Dwarawati amung kejaba Kakang Pati Udawa. Pati Udawa kaya ngapa anggonira ngayahi kewajiban iki dina pranata-nata rakiting praja tumulenggal Madura blaka suta blakotan terus terang ora usah nganggo tebing aling-aling Kakang Pati Udawa kawula ninggi siwut anggen kula ngayahi jejeban keliling kananing gari wiwit etan ilen kidul ler tepung gelang boten wonten alangan satunggil punapa-punapa senajan wonten ing karang kadesan niwah pagunungan inggih kados mekaten boten wonten para warga ingkang suciwa boten wonten para warga ingkang banggang sowan putra jagat dewa Bathara jagat wasisaning Bathara kang nyangkung bareng panjenengan ingsun midhangetake aturka kang kaya mangkono biar padhang penggalih ingsun kaya siniran toya ing pancinjang nanging apa kena tak percaya apa kang dadi atur para Kakang Pati Udawa kawula nggih sinuwun
yen to paduka boten percados menggah menapa ingkang dados aturipun ingkang abdi yen wonten kawedhangan kula aturi nitih pirsa gelar kananing gari rakit karata sumawi kula dherekaken yen to boten cacek menapa ingkang dados aturipun ingkang abdi pun Udawa panjenengan paringi pidana menapa kula boten badhe selak senajan kapejawana kula boten badhe suwala matalah jagat dewa Bathara yen kaya mangkon siramu kladuk atur kejeron pangompo ana paribasan sak galak-galake Sardula ora kula mangan gogore dhewe Kakang Matudawa kepenak nganggon para marak sowan kawula inggih boten kirang prayoga nggih kula marak sowan wonten ing ngarsa jengandika kadangipun Kakang Kyai Haryo Setyaki Resmi Wira Sima Mulang Jaya apa padha becik sowanira tumuli matura adikku di Setyaki Isowan kula nang pinter jan pangapati kula njuk sinuwun. Kala tak tampa anggone ngaturake sembah sumengkeming pangabakti marang panjenengan Sunwali Puja pangestu ningsun bae tanpa mono. Kawula sampun kula pamit dados saben jimat kula. Iya. Cukuren kaya mangkunu kepenakno anggon para marak sowan. Ya. Putrane ingsun Jaya Sangga ya Wisnu Barata. Apa padha waca becik sowanira tumuli matura ning ngarsaning ingsun kene nggih Samba. Yana Samba bangun asmara. Bau kiwa panggung mongso. Layu nyolir kadya. Lir kadya wis kenyong. Yo mimis kencana inggih Kanjeng Rama pisowan kula ngantung krajan pangabakti kula dikunjuk Kanjeng Rama iya nggih yo windak tampa ora liwat puja pangestu nipun Rama bae tamanana kawula nuwun inggih Rama sampun kula tampi ndadosaken jimat kula Rama iya syukur yen kaya mangkono kepenakno anggon para marak sowan mangke umi Koko Prabu Koko Prabu Badewa ing negari Mandura dereng dangu anggenjengan dika rawuh dhateng negari Dwarawati ingkang rayi ngaturaken pasedhan kula kami dikunjuk wonten sandhap pada paduka Kakang Prabu Baladewa iya katangipun Kakang Yayi katangipun Kakang sarawu ingkang arapa ing Mandura Yai Prabu Sri Nalendra Bathara Krisna ngaturake pasedhan kula kang wis ndak apa Dik ya wis ndak apa ora liwat astuti kang arapa tampanono Yai kawula Koko Prabu sampun kula tampi kula cadhong asta kula kalih dadosaken jimat kula Koko Prabu wilujeng srawujengan Koko Prabu adalah ora ana alangan sawiya kok anggonku atos saka negara Mandura prateng ning negara Dwarawati kene padha slamet padha slamet tak kira siramu kok kaya mangkono ya iki kawula nggih Koko Prabu angsal didayat duka sami kabasuken Koko Prabu Allah ya syukuren kaya mangkono Krisna syukur yen kaya mangkono mangke rumiyin duka Koko Prabu dening paduka menika marak sowan wonten ing negari Dwarawati kok inggih boten paring ketolang penurunin Koko Prabu wonten wigatos menapa dening jengandika kok kadingaren janur bumi kebyaken samudra kidul sowan dhateng negari Dwarawati menapa ingkang dados wigatosipun Koko Prabu
yana sumedhot pandoming tiyang sang ratu katya kalyaning saputing barat samirana mangalur sing tias pindha ilang kuating sireping tahono kadangipun Kakang Yayi, kadangipun Kakang Nalendra ing negara Dwarawati. Anggonku pratema ing negara Dwarawati nggih Kakang bakal nyatakake kabar kang sumebar kawarta kang warata ujare Mbok Bakul Sinambara. Pawarta kang binandunging karna bilih yen to ing kalungguhan samangko kadang-kadang kula dadi putra Pandhawa ninggalake negara Ngamarta tumedhak ana ing Saptawarga ginen hambangun candhi ana ing